menika negara kula pasrahaken dhateng para Pandhawa yen nyata Pandhawa tasih gesang. Dasarata ora segampang kuwi anakmu Jaka Pitana ki ratu sah. Ora gampang lekmu ngedun kene mbuh besok bakal ana kedadian apa negara Ngastina iki. Teteknya gung aluhur dasar gagah warananipun Kanjeng Sinarapati raja kang ngabala ratu kontap kota maning katong bela kalah nginango urung abang iduwa urung ambles bantala Sengguni Sengguni sing kandha nek Pandhawa wis mati sapa Wa Premban piye Dasarata wonten Marutamidit ingkang anggonda arum sinten ingkang prapta Dasarata sing dirasani urung mingkem lambene paribasane sing ngrasani bocahe wis teka sinten ponakamu sing gagah dhewe si Bratasena saiki wis ana ngarepmu aduh anakku ngger Bratasena tak kira kowe wis mati dah bagus
Bratasena. Kowe nang endi Jabagus? Bratasena. Aku nang kene. Wah. Melas dening Ludira kawang manggegono bangsu merat Bratasena Dastarata bapakku gedhe bektiku tampanono ya Nger ya cah gagah ndak tampa bener becik pangestune pakmu gedhe Dastarata tampanono ya hak pundi Awaraji Jaya Kawijayan Aku krungu kabar kowe mati kobong ning bali Sigala-gala. Angles kekes rasaning atiku kaya dene ubengi bumi iki mandheg. Ning bareng dina iki kowe isih urip meger-meger. Aku iso ngrangkul karo kowe. Nadyan to mripatku ora roh. Ning atiku padhang tetrawangan kaya dene lumaku ing wanci panglong kepapake ngobor sewu pangestune Dastarata bapakku para Pandhawa isih diparingi dawa umure Pandhawa jangkep babu Kunti Kalibrata ya isih urip awit saka kurbaning Gusti kang akarya jagat nalika bali Sigala-gala kobong sing gawe urip nulungi lawan para Pandhawa lumantar wujude garangan putih saengga para Pandhawa luar saka bebaya geni ing makantar-kantar syukur Nger syukur nek kowe isih urip akeh sing ngabarke nek Pandhawa wis mati klebu cangkeme Sengkuni sing ngomong ngono Sengkuni wonten dawuh Kakang mripatmu delengen iki Bratasena jek urip kowe sing nyebar wisa sing kene kebangetan uripmu yen kaya ngene iki sing daripat parang tutuan kuwi aku sing diluputne kuwi aku oh Sengkuni bener pangendikaning para pinter para mintuna paring sabda yen to watuk kuwi gampang tambane nek watak kuwi bareng karo wonge urung iso mari nek urung modar diujurke ngalor wis Sengkuni kowe nyiram tirta letuh ana pasuryaning Dastarata aku sing salah aku sing kleru merga kowe Sengkuni kebanget wis Dastarata lek mono wis lelakon sing kawuri ora kena dibaleni meneh wektu terus lumaku Bratasena pun nuwun njaluk ngapura ya Nger pun nuwun njaluk ngapura bareng aku krungu kabar yen Pandhawa mati saka palaporane Sengkuni aku misuda kelawan kakangmu Jaka Pitana dadi ratu ning negara Ngastina iki mula rehne
Rehne kowe jek urip, dulur-dulurmu ya isih ginanjar dawa umure. Iki warisane bapakmu. Iki warisane Yayi Pandhu Dewanata. Kurawa ora duwe hak pewenang. Dina iki uga nek negara iki mok jaluk tak kekke kok ngger tak kekke. Aja karo tampa. Oh. Satri ya agung aja banget-banget lek mung ngluputke marang pribadimu Wadestarata. Lelakon wiwajibe mung dilakoni. Kowe aja kleru panampa, aja kleru panggerba. Lugune para Pandhawa wis krungu kabar yen to negara Ngastina tinggalane Bapa Pandhu wis diparingke lawan Kakang Jaka Pitana kanggo srana mulyane para kadang-kadang Kurawa. Yen Kurawa mulya Pandhawa melu bungah ing rasa lan tekaku kene ora bakal njaluk kamukten tinggalane Bapa Pandhu. Dawuhe ibuku Kunti Talibarata, anak kuwi iso ketok dadane yen ora njagake marang warisane wong tuwa sing wis mati. Bisa mandiring pribadi upama entuk negara ya direwangi rekoso, direwangi yasa, direwangi banting balung. Paribasane nek mung entuk warisan bae bocah utawa anak mau ora gagah mergo ora ana babar pisan sing dadi semangat kang sarta nyambut gawe. Mula kang saka mangkono perkara negara Ngastina wis dilenggahi dening Kakang Jaka Pitana. Para Pandhawa yen perlu kajebala dadane kajupuka jantunge ora duwe rasa gelo babar pisan. Bisa para Pandhawa mukti wibawa Nyakrawati Baudenda yen ora nampa warisan, yen entuk negara ora sah dadak nampa paringane wong tuwa sing wis ora ana, bisa mandiring pribadi, bisa ngedeke negara dhewe. Mula dina samangka tekaku rene ora njabel negara Ngastina. Dina samangka aku rene mung ngabari yen to Pandhawa isih urip, Pandhawa isih sugeng, mung kuwi perkara kamukten tak pasrahke lawan Kakang Jaka Pitana. Oh, anakku ger. Sri Hastinama Prabu Duryudana alon ngandikanira ariningsun Barakudara, ariningsun Barakudara den kapareng kene Sigra Haryasena njujug Dahyang Durna
Ari saksana mangan jali Warakudara rinangkul lungayani ro luhur bebudene para Pandhawa dadi lahir batin yo ngger lahir batin ikhlas yen perlu jagat sing nyekseni ora bakal ngucik-ngucik negara Ngastina kados pundi wa penemban Bratasena para Pandhawa mboten kersa nampi negara Ngastina ya iya Dasarata mbuh bakal eneng lelakon apa ing tembe besuke trah Saptawarga kok kedadian iku ya mangkene aku dene ora ndungkap yen to para Pandhawa uga ora ngayunake negara Ngastina dina samangkusuk bakal enek kedadian apa Punwa uga ora ndungkap lajeng kados pundi mboten purun nampa negara Ngastina Sengkuni kowe duwe sul apa mergake kowe ngucap Sengkuni Katangmu padha warah dena becik besok amendemo Haris kang prayekna ya saranta wong Darawati tinumpes paniku pangawak Pandhawa ngaten Kakang Dipati sang penemban Begawan Bisma Anggir Jaka Pitana kalenggan samangke menawi miturut aturipun usulipun pun matih Harya Sengkuni usul menika ditampa nggih monggo mboten napa-napa rehne Raden Bratasena mboten kuwawa kang sarta mboten kersa nampi negara Ngastina kala wau kula nekseni menawi dados pangandikanipun Raden Mas Bratasena yen to moh nampa negara marisani wong tuwa yen iso bocah ketok dadane ketok kaprawirane yen iso yasa negara ngedeke negara pribadi. Lah ngaten. Negara Ngastina menika wonten bumi ingkang sinebut Wana Wisamarta. Menawi katraju jembaripun tasih jembar Wana Wisamarta tinimbang wilayah negara Ngastina mriki. Menapa mboten langkung sae para Pandhawa dipun paringi wujudipun wana mrentani Wisamarta kinen ambabati alas kang sarta ngedekake negara adeg kraton menika usul kula. Bratasena ora usah lidah sinambung banyu tinalang upama negara Ngastina minangka liru diijolin wujuding wana mrentani Wisamarta wis aguh nampa ya to sing dawuh para pinisepuh aku bakal ngestokake kowe wani lan iso mbabati wana Wisamarta ngedekake negara ana kono ya piye Bratasena sagu mbabati alas ya aku sagu eyang ing ketal kandha pangestumu sing tak jaluk iya ya pangestuku banyu mili Wadastara Rastra dina iki aku njaluk pamit ora ketang sambung obor colok sudama rambatan pundak budal dina samangko mbabati alas ngedeke keraton yasa negara iya ya ngger iya
kaya dene lumaksana kaya dene lintang alian muga-muga para Pandhawa entuk barokah lan pangestune Gusti ingkang akarya jagat bisa ngedheke negara Yasa kaprabon ya nggih. Karya wangsit pindha kumbang acaping tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone Dasarata wonten timbang ngadhawuh wis kaya dene wis ana trontong-trontong pepadhang para Pandhawa ya ikhlas nampa wujuding Manawisa Marta. Muga-muga entuk mengasih saka purbaning Gusti ing Maha Welas Maha Asih ngayomi lan jangkung marang lakuning para Pandhawa ing dina samangka bakal mbabati alas Yasa negara adeg karaton. Dina samangkupun wa sawetara njaluk pamit bablas bali mring pertapan Ngetakandha munggah sanggar pamujan. Meminta sih nugraning Gusti Kang Maha Nasa muga-muga kasil sing dadi jangkah lan lakuning para Pandhawa nggone Yasa negara adeg karaton. Oh iya, sembah kula ingkang gumiring tindak paduka menawi wonten kalepatanipun diagung pangaksamenipun. Iya ya. Sembah kula mugi kunjuk gumiring tindak paduka Kanjeng Eyang Ngetakandha. Iya ya. Kaya dene muga-muga entuk sasmita asih saka purbaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Cidor kahot joko